mudar. Ora. Ora sikil yo tenan kok sikil. Sikil model tangan beda kae. Sikil. Bulune. Ini tak jarak ben mati lagi. Cincin kok. Kaki. Maksudnya piye maksudnya? Oh, dimaksud piye? Aku iki utang rene. Mbok tulungi, tak tulungi. Tulungi kok ngono. Ya piye? Tulungi iki aja kok ongke. Wes ongker aku sing ongke sugeng iki. Sugeng sapa sugeng? Nang brang apa nang gelut? Susune ageng. Apa iki? Aku ini 20 bro 24 nah terus kita jalur masuk mangane ae wis bayar penyakitan yo
Goblok. Kene. Kadol warsa kancane doyan ya. Doyan be. Musa Tapi kayak doyan kadil warso. Kadol warsa kene doyan ana. Aku mulai apa? Halo. Kadil warso lah doyan oren. Aku sebagai Pak D. Sing bali, sing api, sing gemai. Gemai. Yo kita kan naik gemoy kok. Kita lebih. Aduh gak gemoy. Suskanya reban. Ini kok. Aku ini ngono. Waduh, lali ya. Lali. Udah boleh untuk anak-anak. Ya. Boleh. Toplas. Lah. Lempeng sukat noyo. Daripada ini, aku tak cilik. Marai untune. Bungkus. Ya, diges ini nak ono gugus. Nek kene diges. Oh, danan karo kene iki bentuk. Yo. Alah bahasane dhewe kok. Ayo. Makane. Tantang mani kowe. Ora trimo. Wanane ya. Ora trimo jajan dijaluk. Ayo wanane. Saiki lho. Aku sapa? Aku kowe. Aku dhewe wani ora. Lho aku dhewe wani kok. Siapa narai Bang Mekar aku? Ayo kalau mujok roto. As. Ora iso. Kene bangun sik kok. Singan. Apa? Agak. Ora iso. Edo. Padane. Empreh. Tutup lah. Ayo, Pak. Ngawur maksudnya barang. Ora ro, Pak. Lah, Cuk. Jangan ngono buka ya. Ngene bangsa. Ngawur. Uang sing kloco ning kantor. Iki uang tak beresene. Lah ilung. Wah. Bane lo biasa ya. Bane. Yo. Siap. Aku pasang jane. Hei, jalan nih. Cio lihat mama. Gitu aja. Cici jadi kalah terus. Aku iki tak pengen kalah. Gambir soal Mikir kocokan. Lah aku mikir kocokan. Gambir perasaan. Yo. Mikir kocokan. Apa? Tinggi. Terus. Jagung karo. Sabaran. Asa. Sabaran. Kawasan.
Kurang piye? Eh, Kurang piye? lu musuh teke. Kurang. Oh, anaknya tak betulnya nak bayar 7 juta itu. Eh, ngawur. Mana? Ini saja nih. Ini saja. Jos, ayo Jos, kowe. Hei, Woi. emang boleh. Boleh. Emang boleh. Emang boleh. Orang boleh terus. Emang boleh. Boleh. Yes, ayo. Kowe iki nangis metu gak ilu. Apa? Yo. Apa itu? Sakit. Ayo. Wis kumon. Kumon. Kalau Kumon. saudara. Iso. Ayo, anyar. Ayo. Nyari. Yo. Sehat. Mas, biar yo. Polo. Salto aku paling kodang. Ora ana sing ngembari. Ora iso. Kembali aku ora iso salto. Celeng. Tutu. Yang celeng. Celeng. Setan. Ora. Setan. Maksudnya piye? Lentong kowe. Lentong, lentong. Ora. Ora. Jangan sentuh aku. Aku jijik. Tangan rusak. Aku benci. Mesti. Kadinya. Ada apa gerangan kadinya? Aku. Taruh bocah kok colong aja. Biasin bocah. Ayo buka. Mana kadinya? Ini sesuatu ini. Sini wah. Itu yang kecil. Sabar, sabar. Sabar. Banyak, banyak. Nyari. Rasanya. Lalu. Bisa lo aku bisa. Aku bisa. Kita kalau ini. Kowe ngerti ngono mau lawas ae. Apa saya? Kaya dikambeli kowe ya. Aku melok kamu. Oh iya. Suhon. Aman.
pancen mau lolos produksi. Ora telo ngono mana? Disedot. Ya mana? Disedot. Kejedot piye? Apa? Kene. Maklok. Ini baluan ini. Baluan. Ora nang dase. Kancane kok sesep. Kok kira bunda bagian apa? Ora. Doni ku dicokot to. Doni. Apa ini Joni? Jawa ngangeni. Alah iki nek gono iki gak Joni. Apa? Jono. Jawa apa? Jowo tergedi. Keliru. Ora Jono. Apa? Dobol. Apa itu apa? Sambal aduh, terasa enak, Terasa pedas. aduh, aku sih, aku sih ya.
Nanging ora mawas marang kahanan. Kowe iki ngkai jenat. Banjur apa sing mbok gawe bondo kekuatan ae? Rasa tetek akan bos. Ditutokane papan kene kowe. Apa aku Mati. Ya. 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 Bob. Kan kowe bisa mbari kau cetanku. Mau manumpul karo kowe. Saut. Dan pancen wae satria metu wae. Lelipah padaku gak betah. Leleyu lawananku nonton sing wae. Ora lelipah, ora bocah. Sing ngono ning pengarepanku aku. Elah curit. Ora sah malah kodhok ning pengarepanku ya ora gelem tak kok mati ning. Yen aku cuma ning pengarepanmu arep apa kowe? Ya sodanku. Mati.